jujur saiki bingung atine. Telung dino mulih rono, telung dino bali ning kene. Sing sedino kanggo sapa, sing sedino kanggo wong liya. Asik. Ibu, sini dong Bu. Bapak besan boleh maju lagi. Asik. Iya, tadi juga permintaan dari Neng yang tunangan ya. Boleh ditunggu di sini ya. Abang biru lampune dispo, awakku rubah mikir bojo loro, bojo sing enom jaluk disayang, sing tuonjur wegah ditinggal. Sirah mumet ora bisa andum tresno ban uku andum witu, mikir butuhe mikir belanjane, jur saiki bingung atine. Telung dino mulih rono, telung dino bali ning kene. Sing sedino kanggo sapa, sing sedino kanggo wong liya. Asik, asik. Sisa kembali masih untuk keluarga Cicerah ya. Goyang Bang. Abang biru lampune dispo, awakku rubah mikir bojo loro, bojo sing enom jaluk disayang, sing tuonjur wegah ditinggal. Sirah mumet ora bisa tur, andum tresno bang uku andum wetu, mikir butuhe mikir belanjane, jur saiki bingung atine.